Terus niki wae tesih wonten gubuk asmara. Gubuk asmara. Lali janjine. Lali janjine. Niki wong mlebet melih saking Mbak Linda Singapura. Nggih. Nyuwun putra Nuswantara. Oh, nggih. Ingkang nembang Mbak Ayu. Oh Mbak Ayu. Nggih, sampun pareng nyawer 300.000 niki wau. Matur nuwun rezekinipun berkah barokah. Pripun niki napa sisan larase gek gubuk asmara gek kalih sinten nggo? Wah nggih mboten napa-napa. Nggih. Sinten sing Teman-teman niku sinden jos-jos kalih sinden nggih Pak sing nyanyi nggih Pak nggih. Nah, cocok to? Ah, cocok sesuk pindrokke. Ah sing keplok-keplok niku Mbak Orisa. Oh, Mbak Risa, ayo sa. Ya. Iki gubuk asmara ta. Oh, memberi sinyal iku. Iya, Mbak Risa. Apa ning mburimu dolanan glepung mak tekan kene keplok-keplok. Iya. Ya sa. Sik, piringe tak pindah sik. Wah niki enten mulai niki. Salam saking pegunungan Sedayu Mas Dalang. Wis rasa WA kasih jajur demung kae. Kurang ajar. Iya. Tenang nah. Mendoakan buat warga Pulutan. Nderek dedonga kagem sedaya warga Pulutan, mugi-mugi pinaringan ayam tentrem. Amin. Rezeki ingkang berkah barokah kathah. Amin. Mugi sehat bagas waras. Amin. Pulutan niku wonten 9 pedukuhan Mas. Nggih, terus palur iki. Nggih, 9 pedukuhan. Kidul paringi lancar sedanipun. Ya Master mriku. Iki sing ngersake Mbah Darto tukang wedang. Iki sing ngopeni sedulur-sedulur kabeh niki. Mbah Darto. GBK Patean ngono ya, Mas? Heeh, patean. Pokoknya lantaran Pak Adi juga matur sembah nuwun kula saged sowan wonten mriki, Pak Panitia Pak Adi, Pak Lurah matur sembah nuwun nggih. Menika wonten pamundhutan lagu Mas Gading. Nggih. Bapak Sutimin juragane sapi Tanjung Bleberan Playen. Nggih. Juragan sapi wah iki dite akeh iki ya. Lah kok iso? Guru, ana juragan tati ning. Duit. Ya maksudnya duitnya akeh. Toke kuwi nyumbang sak lagu. Nek juragan sapi iki sing akeh sapine duduite lha kok. Lah nek sapine didol nek ya oleh duit. Lah nek tuku neh. Ah. Lah. Ya bar kuwi kan mesti ya oleh duit to. Heeh, nek ora didukeh sapine neh. Iya, sekarepmu. Utuk kake sapi meneh. Minta lagu Sesideman. Matur nuwun yang nyanyi Mbak Tatin. Wah, aku to. Piro iki? Nek Mbak Tatin biasanya sangoni sapi siji wis cukup. Aku seneng ya kayak sapi ya. Wet teneh kowe ning Sapi jejer limosin. Kok sing penting aja kowe muni sapi teng ngono arepen ayo. Lah aku anane ya sapi teng ngarep ora, mulane kan. Mbok ora ya wis ngono lho. Kayak iki wae Mas Gatot nek sapi. Ora masalah. Lah nek kowe kok ning nggon aku ora apa-apa. Lah ngapa? Lah niliki sapi teng nggon aku. Menika sampun nyewer 200.000 Nggih, Mas. Matur sembah nuwun nggih. Nggih, ana gubuk asmara, ana sesideman, terus wau niku napa ninggal katresnan nggih. Nggih, oh sing Lali dhisik janjine. karo lali janjine. Sik iki Mbah Darto sik apa Mbah? Lah niku Mas menika- Geter sampun nindengke. Oh nggih. Gubuk asmara. Gubuk asmara Mbak Oriza. Cah loro ya, Mas? Wong telu. Bawane genten-genten. Cah telu aku ora weruh piye semene Iya, iya, gedene. oh. Kan iki mau Mas Gatot ora nang urusan Mbak Tatin. Oh iya ya, oh bener aku berarti Kayak monggo tulisane sing nyanyi Mas Gatot, nek sing bawa ora kudu aku kan ngono cetro. Lah nek aku ngejak kowe. Nah kami bareng aku kan ngewangi Oh iya iya. sampean. Yes, kowe iku tindum loro nyelawe neh. Ya. Nyingkar Menimbang Mbak Tengah. nyingkur. Piye Mas nek tengah ki Iki biasane nek wong Jawa ngarani iki padha apa ora? ya sing ngarani iki anu pancuran kapit sendang. Heeh. Ning kita wis pancuran kapit tlaga. Maksudnya Tok iki. Sing laga piye? Kuwi wis suwe ora udan to.
Kowe do nelo-nelo itu lagone. Ora ning banyune. Kok tak blebeke nang telaga sisa. Mbak ayo blebeke. Ngono asat kok diblebeke. Teneh bundas. Nggih. Yuk ganti Om Gatot saiki. Om Genten-genten. Om. Ayo Om. Nganggo anu, Om. Suarane Iwan Fals. Ayo Om. Anu niku sing iso nirokke akeh niku senes kula niku jenenge Landung Mas senes kula. Nggih. Ah jenengan yo saged kok. Apa ya, Bu? Jajal. Iwan Fals yo. Apa-apa Masuk iki Gu Iwan Fals. Yuk. Wih, tane. Wah, angel banget kok ya. Iso kolo ilatku kok. Ya kan ilat kan nang jero. Iya lah neng jaba teneh dicokoli pitik. Wiwitane nyingkar nyingkur lingsem yen kemudahan. Selamat ini. Aja ngono kuwi nek nyanyi ya. Lah ngopo? Lah kok kaya wong tengeng. Lah men gulune jek fungsi kok Aku ngopo? kunci setang. Heeh, mah kok dikunci setang. Karepmu engko nek bali ngono kuwi ngancing syukur. Wis ge wis tak kancinge tak ilangi. Bang diamini wong akeh repot aku. Lelampahan kang ha wuri. Mah kok festival ketoprak ya. Tresno tulus. Melu ra Mas tulus? Ora. Ora ya wis. Najan neng gubuk asmara. Yuk, wong telu yuk. Ya. Nggih pun sah Mbah Darto. Sing Matur bagian iki sembahun. ndamelke wedang kanca-kanca sedanipun. Iki wedang akeh Mas. Lengkap to? Nggih, ya iki saka Mbah Darto iki. Mas Darto. Ya, wedangmu mau sing ndi? Wedangku double glo. Apa? Iki lho double rek kuku Oh, lho. oh iya, Dik. Aja mikir liya-liyane. Iya. Nek double ya piye Ya mene le muni wedangku double aku terus ngelak. Iki lho ana wedang jeruk, ana wedang teh, Oh, iya. double to, iya. Mas. Ya double ning beda wedange iki. Nggih, menapa malih Mas Kadhe? Napa meleh mau Mas? Niki mau wonten Saking kali- panitia pun apa, Mbak? Ninggalkan tresnan kali. Tresnan kalian ayang-ayang. Ayang-ayang, nggih. Terus sing sampun nyawer wau Pak Sunaryo saking Pilang Rejawa nggih. Apa lali janjine? Nggih, terus bapakmu badhe nyanyi rezeki. Ada Pak Gi juga mau menyanyi. Nggih, nunggu sing ndi sik, Mbak? Aku anu manut Mas. Sing Kadhe. puntirin, Mas. Ajengan, Mas. Derek. Kok dadak nganggo mikir no, Mas? Lah padake kowe ora tau go mikir. Lah kono iya mikir sen. Ya aku padake piye? Ora mikir ngono. Nah. Ngedak ngerti utek. Nggih, monggo sing Nggih, nganu lali janjine rumiyin nggih, sing Nggih. sampun anu nggih paring-paring nggih. sapa kancane? Pak Sunaryo wau saking Lurah Bilang Rejo. Nggih. Kali sinten mawon? Sinten Mas Gadeng nek iki ya? Mas Gadeng sing milih ndi? Mang milih. Mboten ming siji, mboten apa-apa. Loro nggih, mboten apa-apa. Sapa Mbak Ika? Sinten, Pak? Mae? Ika. Oh, Mbak Ika, Mbak Wah, Ika, nggih, Mbak Ika. ya, Mbak Iu. Mbak Ika iki sing milih Mbak Ika iki Mas Wiwi iki. Ketok wis di WA Ika, aku pilen kon maju ngono ketok. Ya ora. Ora duwe nomor. Bener nek ora duwe nomor. Aku sing duwe nomor malah mumet ngrasake cah kae. Lah ngapa? Di WA terus. Lah iya tengah bengi ayo wedangan. Anggo cepot ora kanca-kanca? Agem. Iya, aja ngetek sik. Nah. Iya, selamat Iya. malam Mbak Iu. Nggih. Iya, Terima jenenge- kasih, matur nuwun. Ya. Mas Gading, Nggih. selamat malam. Selamat malam. Nggih, minangkani pamundutan saking Pak Sunaryo. Sunaryo. Lurah Pak Pilang Lurah Rejo, Nglipar. Pilang Rejo. Nggih. Selamat malam. Halo, Pak. Ya, ini streaming berapa ini, Mas? Anu nih, penontonnya piro iki? 3.000 koma piro 3, ya? 3,3.000 Luar koma. biasa Mas Nggih. Gading saiki di Ini yang di streaming. lapangan juga full. Ya. Lapangan ya Luar full. biasa. Iya, sing dodol ya akeh. Semua memberi semangat pada Mas Gading. Iya dong. Iya Nggih. dong. Matur sembah nuwun. Yuk dipinakani. Langsung apa nganggo bawa? Bawa.
bawa. Yo yo. Bawa. Pengendang kok wis sandang arep Nganggo medun. bawa ben ketok sempurna. Nggih. Karo aku tak ngombe wedange Orisa iki mau. Nek sing sempurna iki sama Mas Gading iki. Nek Mbak Agnes? Jos. Oh, Jos. Heeh. Nek iki apa nek iki? Nek iki Iki Blok Dek, ngono. Denok ta. Deno. Denok. Deno. Jane iki yo jane kurang ajar tenan lho. Aku tuwa aku kok nang denok lho. Men. Yo. Padha bapakne plek ketiplek. Nek ora ngelingi ngono ya wis nek arep tak kempit kok jek cilik ngono. Lah saiki mbok dikempet aku gelem. Aja Mas, kok nek dikempit dadi acar jenengan. Kok iso? Lah kecute pol. Wangi padake. Apa? Mosok wangi. Tapi yang jajal. Mangko wae wis. Senengane kok ngempiti lah kuwi dudu bocah arep mbok kempet lah kesenengan to ya. Iki wis ora bocah. Ora. Oh wis gede ya. Beranjak dewasa. Sing kesenengan itu kudu gading ning tatin malah kowe iki jan ra paham. Oh ya aku entok brondo. Ora kok kae sing kesenengan lah kuwi sing bungae. Rasa Mas. Iya. Dikempet kene to Mas Gading arep lunga aja lunga kene sik ngono ya. Mulane. Ayo baik. Ngejo ora kelang tuku cuka no gawe acar. Iya. Engko dirembuk ning isor mah. Dina Minggu kang tak anti Dina Penontonnya Mas Gading wingi ora gur saka Pulutan, Wonosari dan sekitarnya. Eneng sing saking Malaysia barang terane kabari. Nggih, lha nek upin-ipin teng Grandul kono kan. Saka Malaysia nonton akhirnya tenanan. Nggih. Saiki balon. Tak kira wong Malaysia iku. Anane pijersa maya pinter golek alasan ngandaren-darangan duka Mbak Ika. Yes. Sinangkani. Oke, terima kasih. Gil sek dul balongan moto blik Rino tak tempiling selet-selet. Apa? Selet-selet lu ke. Selet. Kowe iki kok do error to, Cah. Kowe iki nek cara nek jadilah mriki niku ngoten niku kira giyol, sek dul balongan moto beling Rene tak tempiling selet ngono Oh, lintem. selet. Lah krungu apa? Krunguku ya sing liyane sing menyerempet rono. Selet. Mbak Oriza, Mbak Agnes iki jan. Oh, mancing. Ora apa-apa. Apa? Setunggal pokok setunggal Nggih, setunggal pengen pokok mati. setunggal. Mas Gading. Terus saking panitia apa napa? Apa? Niki mau saking panitia. Udu ya Oh, niki Pak. mas saking Pak Oke. Lurah. Oh, sing Bilang panitia aja. ninggal Katresnan. Ninggal Katresnan. Terus Pakmu, Pak Gi, Pak Ki. badhe nganu nyekar. Waduh, Oh nggih. niki wau nggih tesenten ingkang saking Bu Mbak Lida Singapura. Nggih. Beda Singapura apa napa? Nggih. Wau Iki nggih putra sesejem. Nusantara. Nggih, Pak Nggih. Pak Sutimin nggih anu sasi demen pokoke nek sing ten limbukan mboten cekap wektune mengke dipun gantos teng gara-gara nggih. Kowe tekan gara-gara. Aku tekan esuk. Oh ya wis, nggo isu-isuan besok. Lah kowe tekan gara-gara ora? Ini gampang aku cerak be kok. Iya. Niku njaluk sangu Pak Lurah.
Pak Lurah nggih. Aku ki riko nek njaluk nek diparingi aki gelem. Nggih menika sinten Mas Gatot? Mas Gatot. Lah pikiranmu nang aku to jujur kok kowe saiki. Lah Dekno. Oh iya. Ya kan incanku ki kowe. Iya, Cuk, sia-sia. Jadi aku ya Mas Gatot ya bener to. Iya, lah ya. Ya Madep Rono kok iso Gatot ya? Lah mulane. Penting ngen-ngenmu ora iso dihapusi. Yamene kok tratrot ki ora wong mikir. Memang jenengku ya Tatin Titot lho. Iki padha-padha tote lho. Ayo. Oh iya ya. Kene tot. Wah, jeneng lomba. Cetratrot. Tatot ki gede, atau? Oke, wis wiwit to kowe. Apa tak? Rasa diteruske. Nek cilik apa? Nek cilik. Ah. Sapa sing muni titit ta? Aku yo muni kok. Wo lah Aku yo. kur neruske penonton. Ora apa-apa, Ora Ding. apa-apa. Ora saru wong nyatane nek pulsa listrik untekke unine titit ngono ya kok. Oh iya. Ora saru. Tenan pulsa listrike saru. Ora. Nggih Mas Gadeng ngapundi? Pagi napa sing niki mau? Pagi. Nggih, Pagi. Pagi, Pagi, monggo pagi. napa-napa. Nggih. Monggo Pagi menika nggih riyen zamane Bapak terus Nggih. ngasto nggih sok sok nyawer. Nggih. Ten Jakarta nggih sok wis tau nulungi ya Mas ya. Zaman biyen nang Depok apa ngendi kae. Oh nggih, alhamdulillah nek Iya. eling jasa-jasa Jasa-jasa Lho, ki beliau. kuwi. Yo totok yo. Pak, nggih. Nggih Pak, nggih. Sugeng dalu Mas Gading. Nggih, sugeng dalu, Pak. Iki aku ngendi Nun yo? sewu niki Jan Pak dhuwur pengen banget. ketemu jane Mas Gading. Nggih. Kalau riyen kan jenengan waktu wonten Jakarta kan. Nggih. Tesih aduh Tesih cilik. Nggih. ten sunter niku lho kan. Nek Bapak Nggih. niku lha kesaniki pun blengah-blengah. Nggih. Mbak Tatin pun boten wani ngempit nek sakniki Pak. Nggih. Lawun kumisten ngoten nggih. Lah nggih sampun Rada pesen. Nggih. Leres menika. nggih. Pak Ki. Pak Nun nggih. sewu jan kok kalih cita-cita kula mun dhuwur jenengan to Pak Nun. Bingung ora jinjit saking pundi nih Pak. Nggih madhepe mriko Pak. Ini kok kamera. Kula tak ngeten gek jenengan rada ngedek kajenge serasi napa. Monggo tembangipun badhe napa Pak? Monggo rembakan. Manut. Monggo. Sing pundi ta wau lali Lintang Asmara. Oh, nggih. Oh, nggih. Nggih. Sing nyuwun apa? Ninggal katresnan. Oh, nggih niku mau saking Pak Panitia. Panitia. Napa niku ninggal katresnan? Oh nggih, cocok. Ninggal katresnan. Oh iya. Sisan saking panitia, Pak. Kowe ki anggere tak tutke lunga terus ya itu. Kah aku tak ketom-tomen kowe kok. Lah iya. Lho aku ning kene. Serasi asline gitu. Serasi apa? Jan Gede. kaya balok ndrol nek cara kon gaple. Ndol. Ndolmu kuwi. Lemune ndolmu kuwi jenenge. Monggo kuwi kula katani, Pak. Nggih. Langsung, Pak. Bareng. Oh, nggih, kula riyen nggih. Oh, nggih, siap. Duet nggih. Saka kono Mas Lika. Ayo do pindah rono. Maksudnya iki bukane kendang. Oh, tak kira do saka kono ki dorek pindah rono. Mas, stop. Ayo pasukan gel-gel sek dulu. Nek lagune iki ora meng aku. Dadine tambahi sindene ben iso melu Oh, joget. iya. Ayo. Iki sing iki nyanyi. Magnes. Ayo Bu Pras sing bagian pokoke manu kudang-kudang anu Bu jeneng gomik niki sing girong niki Bu nggih. Sapa Mas Gade? Nggih, Mbak cek Agnes. dulu ya Bu. Mbak Anting. Nggih, Mbak Magnes. Agnes, Mbak Anting. Ayo Anting. Ben iso joget bareng-bareng. Yo, Anting sak kupinge ayo. Yo. Pembaharisasi sisane Mbak. Sapa neh? Yo tekan Mbak Ayu yo, maju yo. Ayo. Mbak. Wis ben dikroyok ora apa-apa. Wis iki maju awake dhewe do tunggu gawang. Yo. Soalnya nek dhewe wagu iki. Wis kowe do golek duit aku ning mburi tunggu lilin yo. Kaya babi ngepet. Yo. Agnes.
matur nuwun Mas Dalang. Iya. Matur Nuwun, gading Pak. Nugroho. Nggih. Nggih. Ki gandeng Sena Saputra. Nggih, matur nuwun nggih Pak. Lah, kok repot-repot kok, Pak? Mau naming guyon lho wong niku. Jeneng Kene iki- dianggap serius nggih matur nuwun. Waduh. Ya, Pak kula dereng. repot-repot ngono lho Nggih, jan toh. iki ya piro ta jane? Cuk ngene iki lho. 100.000 nggih dilumpukke di sini Nggih. nanti. Iki kancane iki isih kok gawe wedang yo maringi lho mesake iki. Oh nggih, siap no nggih lumpukke kene nggih. Menika sampun Mas Nggih, Gading. tesen apa mulai Wau tasih enten putra. Putra Niswantara. Niswantara. Nggih, kalih Mbak Agnes mau nggih. Napa jenenge? Niki. Pangkur Semarangan. Nggih. Dawah. Terus Kempang. ayang-ayang. Nggih. Matur monggo mangke sing Sing putih. putih riyen. Napa mangke dipindahaken gara-gara sing alus-alus? Nggih, Kang alus-alus mengke dipun pindah teng Berarti Boroboro. niki napa malih? Cik ping pindho apa ping telu apa pisan? Ayang-ayang? Nggih niku nggih mboten napa-napa. Kowe kok ngedoh wae to ora? Anyang-anyang niku wau. Kok nyerak. Iya. Apa? Anyang-anyang lho. Ayang-ayang Mbak Ayu. Loh, Karo Mbak sapa sing urung? Anteng, Agnes. nah niku pojok dhewe niku lak dereng. Oh, berarti Anteng ya toh? Mbak Oh, Agnes oh. kan mau wis apa kuwi jenenge? Anu A3 iki sapa? A3 ki kertas Oh, ku lho. A3 berarti Anteng Ayu Agnes jarene Oh, yo. A3. Oh, nggih. Anting Agnes Ayu. Ayu Nes, Agnes. iya. A3. Siji meneh sapa? Ampat. Apras yo keneng lho. Apras. Kowe keneng wae kok itu bude. Kok ya apras. Apras yo keneng lho guru golek awe kok le bingung. Iya. Agatot. Nek keneng ngono iki keneng kok. Iya. Yo. Yo, Monggo. maju yo. Ya, ini sudah A3 Iya. sudah. Kenapa Mbak Agnes sumuk ya? Urung ngasat tuh. Salah ya ora apa-apa jenenge penjalukan kon A3 ya A3 Ya silakan. surapopo ora urung ngasat iku dilapi. Rapop. Urung asat malah ora kelang urip ke sanyu. Iya. Lah nek cara kene nek urung asat ora kelang urip ke sanyu. Nah, Ini nggih. permintaan dari panitia ayang-ayang. Ayang-ayang. Monggo. A3 nyanyi, A4 karo A piro? A10. Duduk ya. Ben gede. Iya. Iya. Nggih. Yo. Ayang-ayang. Ketin kek kowe mangan rujak. Piye iki? Saka ngendi? Manut Monggo. Saka ngendi? Mbok kok pulutan kowe ngopo? Malah bingung kowe iki. Ya. Katur panitia Pak Adi lan kanca-kanca ngaten nggih. Oh, terima kasih. Pun Mas. ampun lenggah riyen. Ah, piye? Ampun lenggah riyen. Oh ya. Niki Napa? sak lagu nggih penutup ten limbukan niki. Oh, nggih. Nggih, Siap Mas sing Gading. Napa? gayeng-gayeng menika? pokoke. Nggih, mangke sing dereng pun aturaken goro-goro nggih Mas. Nggih. Nggih, laras. Ini sing gayeng-gayeng napa? Kira-kira. Iku bareng-bareng. Napa, Pak? Liwung. Liwung. Oh, nggih, siap nggih. Niki pun tambahi. Tambahi. Dipun tambahi nggih. Tambahi. Bu Prastiwi monggo. Nggih. Monggo dipun tambahi pawange maju. Ratune Ya. Liwung. Yo, Oh, tak- Mbak Neti sekalian. Ayo tak kira ratune Ratu Tama iki mau. Ratu tawon. Ratu. Oh iya. Iya. Awas Bude nek gelasnya katut.
Mriki Bu tengah Bu, manis banget toh Bu Pras nggih asline nggih. Nggih niki tengah Bu. Nggih. Wah, jan 150 cm. Nggih 1 sek. Apa-apa cendek. Lah ya kan iki rombongan, Mas. Rombongan PS3. PS3 ki apa? Mesti ndien 150 cm. Oh, Rapopo iya. sing penting rasane. Nggih, tapi tetep seksi kok, Bu. Nggih. Rasane suarane iki lho no maksude. Nek semene iki ora ono rasane apa piye? Nek sing semene iki ora ono Kelemon rasane. kekandelen. Ki nek cara anu almarhum Pak Desyono lumayan tinggo tris-tris ngono lho. Dinggo mlek-mlek ngono apa piye? Mangga lewung ya. Nggih, lewung. Kono ceblok tenan. Masih Wah, ciwi-ciwi. Sampun, Bos. Mas. Nggih, matur Mbah nuwun. Nggih. Pas setengah siji. Nggih. Bali. Kowe iki arep omongan ora? Ora Ora wis to. wis mumbrus lambeku tak nggo kocak-kocak. Nggih, mangke sing dereng dipun pinangkani Nggih. wonten gara-gara nggih Mas Gade. Nggih, ingkang dipun ngapunten. pinangkani dipinangkani wonten gara-gara. Matur sembah nuwun Om Garot. Sami-sami, Mas. Nggih, matur sembah nuwun Mbak Tatinduk. Piye, Pak? Lek seneng-seneng dicukupake semene sik. Seneng-seneng ki nek kakean ki ya ora apik ya. Mengko upama ana pamundutan sing durung dipinangkani ning limbukan ya dipinangkani ning gara-gara meneh ya, Pak. Saiki saya neruske laku sik neruske lakon isih lumayan ayo Mak tak derekke. Kan samar pamoring sukma sukma sinukma winayu ing sepi simentel ing kalbu bambu kaning marana darlen saking liep-lepe ngaluyup bida pasating sumpena sumusuping rasa jati sini gek semanten ketika capuk sajawining pendhapi karang kadempel Prabu Jayalengkara ingkang den perpeki dening Hyang Bathara Durga tewakarya kagiat tinggale Prabu Sang Jayalengkara. Barat Indriya mangu-mangungkung kandhuan rimang lirlena tanpa kanit yen tandulusa mangkudyah utama obat lae Jayalengkara kepe kabula kapusanane nggon ulun dawuh marang jeneng kita supaya ngajab patine Semar Badranaya. Nggih, ulun. Nalika semanten kula sampun klampah sak pejagong kalian Semar kanthi pawadan negari kula samunika nandhang pagebluk
Serananipun saged waluya nanging sauger saged boyong Semar. Nanging wangunipun Semar menika pancen boten saged dipun sangga enreng. Malah niki wau jebul kathah priyayi gung ingkang sami rawuh wonten ing pendhapi Karang Kadempul. Kepara malah sami ngewangi utawi sami nyengkuyung dhateng Semar. Ya banjur kepiye? Nyatane kowe ora bisa mbondo Semar. Monggo ulune sago janji marang jeneng kita. Lamun bisa mbondo Semar gedene bisa mateni Semar. Kita bakal tak dadekke sesuatu. Babagan menika kula nyuwun nah sawetawis. Lan kula tetep sago badhe bondo dhateng Semar. Nanging kula lan wadyabala langkung rumiyin badhe damel risak Karang Kadempel. Menawa malih ingkang kathah priyagung ingkang sami bantu kalian Semar. Lan menika ingkang dados pepalang kedah dipun singgiraken. Ya yen pancen mangkono. Gage tindakna Jaya Alengkara ngesahaken dawuh. Nyuwun tambahing pangestu Hyang Bathari sing ati-ati aja kaya bocah cilik aja lena ing kaparetan Jaya Alengkara. Ayo banget.
As. Ah. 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 As. Ah. Miệng nhịn ngư. À. À. Một người mà nhị. À. À. Nanti ăn cho mình ngu ít nho nhẹ nhàng. Ổn lại vì sao nhá? Không tệ. Yang medhok aku mentrang koyo ganti wong adeg koyo ondo mripate mendeleng tanpa kedhepsa takon marang aku iki Raden Setyaki kowe prajurit sapa tumenggung pamegat jangga iki kekeseting Sinun Prabu Jalengkara tumekana kene kang sejati bakal mbondo Semar mula kowe sumingkira Setyaki ndi Semar Badranaya ora sah ngucap ngrasani Semar. Aku wae Ayonono babu. Ngemping lorong Genjapati. Wani dening aku, apamu sing taudeni. Majos jangkati bantanku pecah sirahmu sing olino prapteng lalis. As. Waduh.
Wadian. Wadian, wadian. Mati. Wadian. Wadian cikal. Mati. Sabato. Wadian. Botol pecah syah. Ojo Indo. Mutar. Sopo Setiagi. So Setiagi bali takon. Pamegat rikmu aku. Ayo. Widian. Ya ampun. Ya ampun. Ngapa iki? Ih, mengsaratin Setiake. Lah kungfu sing tak ajarke kae kepiye? Pun lali. Nek perang ning dalan ki ora kelingan kungfu, Mbah. Waduh, rugi lek ngajari kowe. Ih, yen ngapunten. Kepiye awake? Ih. Loro kabeh, Mbah. Butuh obat ora? Obat nopo? Ayo ben awake ora lara meneh. Ih. Nah iki dilek, wah pun boten sios. Ayo luwah jan wis. Ngapa iki kok mencolot ki? Mencolot ndase. Karo mbah kok ndadaske. Ha iki emosi kok. Wah Idian. Setiaki awake cilik ning digdayane uramu. Apa iya? Iya. Anu iki. Obat ora pun boten. Bali wae ngono. Sini. Wonten dawuh. Kowe wis mani maju perang apa urung? Kula niku nek bab perang niku senenge ora jamak, Mbah. Kula nek bab perang
Semangat. Kowe gelem maju perang, nggih purun. Mangsaipun sinten to, Mbak? Setyaki. Setyaki ki wong cilik. Brengose kendel kandel sisih. Ya ampun. Brengose kandel sisih. Rada kriting apa ora, Mbah? Ayo mengko nek kira-kira kurang kriting ya dikerli. Apa jenenge? Aku mau ora seneng, Mbah, aku golek sing lurus-lurus. Nek sing lurus ki asik. Dimati iki iso menggoda. Kan agek maju perang nek pancen wani. Amun sura merata jaya merata. Hai. Ora jane kowe iki lanang apa wedok? Ya ampun, Mbah, mosok kaya ngene iki diunek-unekke. Mbok. Sing penting wani maju perang. Ya nek ngene iki durung sida perang karo kowe wis mundur kono. Mboten, Mbah. Mangke kula gendame. Piye? Kula gendam. Kula jaluki rokoke. Mangke kula jaluki 200. Ora kodal iki mau. Saiki wis ngendang ki umpama kok nek kowe ngono kuwi terus kono lara ati piye? Terus ninggal kendange. Kowe arep dikendangi sapa? Akapela, Mbah. Kene ndangdet. Ndang tak. Kulo ndangdet. Tak. Kan agek tak maju mah mumet aku. Amra merata jaya merata imbahin padha. Ayo sapa wani mungsa karo aku? Gaginge tok. Oh my God. Sapa, Mas? Setyaki. Hah? Setyaki. Setyaki iki musuhku. Sapa mau? Setyaki. Iki pemusuhku. Yo. Ngopo maju? Ya arep perang no, Mas. Masa wis kadung maju ra sida perang kan rugi. Apa kowe iso perang? Ngece. Aku perang apa wae tak gendang. Apa arep nang salon sik? Mengko brengose ben kandele iki wonten padha. Ben luwih ana celekit. Piye? Ono wong perang kok dijak ning salon. Ya ampun, ya wis perang ning kene aku ya ora masalah kok, maaf. Sinten ten? Ora ngerti. Ira dia kerso. Ndasmu. Nesuwe, Kong. Men. Aja kon mundur. Ampun mundur lho, Ten. Ora. Ayo wis yuk, gak perang yuk waktunya selak ngoyak. Kok ndak selak esuk. Ha, tak ketok tangane arep geseki tanganku ketok. Mbok ora usah dadak nganggo tedeng ngaling-aling. Blak kotang terus terang. Yuk Mas, yuk perang yuk. Karo Nedi. Lho, jare perang. Perang sing tok karepe iki piye? Allah, mosok ora ngerti sih. Ya ampun. Aja pura-pura polos. Aku ki ngerti, Kak. Perang. Perang ki jotos-jotosan. Nek iso nganti mati. Serem ih. Enggak mau.
Serem banget. Perang itu halus-halus dulu. Enggak usah sampai jotos-jotosan. Aku manut rasa nganggo dijotos ora apa-apa kok. Wis ya. Gek berangkat, iki wis jam piro? Alah. Cuma kamu sayangku di dunia ini. Ya ampun irunge iki lho. Iki opo to iki? Iki menung sapa iki? Ya ampun. Irunge iki marake kelingan sing ora-ora. Irunge sapa? Irunge mae. Gong, piye? Ketok iki blanco. Apa? Blanco. Blanco ki apa? Blanco sote. Ya ampun dong rasane aku salah-salah ya. Wegah aku nek kaya ngono ki mah. Ayo to, Mas. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.